dan udan nekat. Yo. Rasa dikelat eh. Agur neng kono dek. Bila oke mendek nih kayu nih. Cindul. Apa gue lagi kesibukan gen radem. Kong, jangan ngono kong. Keng keng yo gas ke yo. Udah no. Wah kemelinting ngono. Malah lancar ya kemelinting ya. Dok no no no. Wis ngono ta. Ayo iki. Dene ho ben rono wene ra kena sak tekan kene sak kena rono ya ben ora kuat nek anu. Sare bali rono biali meneh lho. Adek kalah to. Anu ku jepet kok. Ora urung mengesah di mengesah iki lho. Lha la wong growong kaya ngene yo. Lho growong kok. Yo marah iki tengah growong iki. Aduh ngate ambek. Ini berawang kayak
otong ora akhir. Harga otong ora. Wis tukange graji mutungan ngebruki omahe. Ang. Ang ngebruki omahe sing graji mutung kok. Lek. Endi lah manekor sing on gedhe teleki. Yes, Kak. Kayak kuih, kakak gak yuk, sorean sih. Iya. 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 Iya.